lanjut Mbak Tati. Ya harus itu anak cedak jadi lanang kok kita tutup aja ditutup mau anak cedak jaraknya anak cedak semene ya semeter kok iso penan bojane iso ora gue nak ke rumah starter kayak iso Aja mbok cerita-cerita kayak bojo kan. Gula rajin kok lu yo. Panas udan. Walik meneh tak tadi. Udan panas. Pisan kan. Panas udan. Coba pisan kan. Udan panas. Aduh. Panas udan. Diudani. Allah. Dan dalam Mbak Katin. Di sini tidak pakai jadilan kan? Oh, bakal panu toh nganggo reyokan. Iya, biar dia nyaman. Oh iya, mumpung nenek bijak gak kawin. Jarang. Harus kayak dong. Dibuka. Aman. Jase seplen jase. Apa kulit dasi namanya? Apa-apa ada ngene kok. Das. Gelungan. Das nanti das. Sanggule kok ucul ta. pangapunten lah biasanya tak paku kok ora nyuwun pangapunten nek sing ucul apa gundule gulungannya ora masalah iso dipasang meneh sing dadi masalah setunggal Apa? susuku nglumpuk dadi siji Wong gombal dilumpukke kok. Gambal iki. Wis mbok kumbang nang apa kuwi? Nek ngubah apa lho kok tarik kula. Apa iki? Wah kan kau pun dugi transit. Heeh. Pas salin, Heeh. ganjel dadaku ketinggalan. Ganjel susuku keri. Terus? Ingkang foto namung Pak RT. Heeh. Pak RT nyuwun pangapunten celonan jan copot kula ambil. Iki salone Pak RT. Nggih. Kolor bareng kok dadi susu. Lah gini Pak RT piteno. Matur sembahan Pak RT betul napa nggih ngambil riyen. Iki ketahe rong dino ra salin ya. Ambune kaya duit 100. Ya Allah ya Tuhanku. Lah pitekno. Sing siji apa kuwi? Apa? Kaya usus. Ya. Wis. Bulane yo apa kuwi?
Oh, bulane anak kuwi. Susune. Pak RT iki tak apusi. Apa diapusi? Pak RT kok mungkin rada larang di Pak RT dananipun dilanten apa to Mbak? Lah susune kula iso muni mari spesial aku ngono. Ya tak apusi tak tukok kaya ono 7,5 ning ngarepan kono mau percaya. Yo diteruske Mbak Tati. Ya. Kok ndase cok. Nek apa-apa dadi. Ora kan ndas aman. Mangga. Ya. Samping gunung dipun bawani Mbak Tatin dipun lajengaken langgam buka celuk Mbak Tatin Mbak Monik sing beksa ya diaturke sing mat nugroh laras dados